sing gak laku-laku. Ngelamun terus. Ah. Benake apa Dek Cahayu? Dalem? Benake apa? Anu Dek. Koroan. Banyoni. Oh, padahal puat ora seneng sing dibanyoni. Terus piye? Mbok. Garingan ngono ya, rames ngono ya. Kayak garingan kok setengah koyo kemes-kemes sithik ngono wae. Cacili kok bahasane ngono. Cilik piye? Lho bocah iki cilik piye tanggane kuncalan sarunge cah iki meteng ding ya, Mas. Gilen. Aduh. Oke, silakan mainkan lagunya bareng Wisma Musik pasti asik. Bolo setelah ini wis tak siap. Mas Onte juga dari Kilora Jiwo, Abah Putra BLP, Jo Junior, teman-teman lama. Teman-teman masih gagah perkasa. Aji Bonus The Centro Regas Texas. Thank you.
lek kakean delok